dedel gebenging pinang Suraya curah ingkang dentintang ketetaken dawuh pangandikan ingkang dan abdi ananging sinebataken sekarep Rangga Jati boten saged dipun padosira kengken wangsul piyambakaken namarga pinanti punakawan Bujo Gati mangundur gelise wong cerita rikate wong apondo dantangi ingkang munggul kawi lampahe Kangka Wijaya dedel pinang Seraya saonjo teng sampun Dek Monti Praja Batana Sawarsa pasangkan paraning dumadi ngerti lelakon kang durung lakon sinebo kawan untuk segabat pamularsi ya pamularsi lho wah ganti dolek-dolek kok menawa iki lagi pamularsi ninggalno Depok Pertapan ugi manuk perenjak iki muni terus mancir iki wae kena dayo
dong ini kita tidak kesasar-sasar sila kelakone awal. Rumang saku dolek bener dong-dongane malih kelalar-kelalar aku karo sliramu. Sing ndi menungso gak kanggo nang luput iku sing nggo ndi kira-kira. Rasaku nerusno lelakonku sing kurang 100 dina, kurang sak ijah. 3 wulan tunjul 10 dina. Dong-dongane malih blayar kota ragu. Lho. Gak isa main yo nek anjene yo wis cuma iso urip. Nutukno lakuku rumangsaku aku dadi bener mertopo kok kanteni iki pamularji. Tapi dong-dongane dadi dolek-dolekan lho iku lak jenenge sing maju aku dosa lamun tak tinggal aku iki ya dosa lan aku sing gak kencokan karo dosa iku ana iki lah iki kabeh kuwi wong pancen kawontenane kabeh mekaten Rama Begawan yo tapi mbok menawa ana sing butuhno dadi awake dhewe iki iso oleh tulung wong lah iku leburing dosa. Mergo iki kok kate ana dayo. Iki kan wonten tamu. Yo, dayo iki tak guyonan pendek. Sinten mangke? Engko kontrol dhewe. Oh, nggih mulai wonten iki wonten, menawi boten wonten inggih boten wonten. Kacarita ingkang mandhap saking Dirgantara Sri Nalendra Bathara Kresna. Dialah tak dosa sing Dirgantara kaya ngrutakno pertapan. Kaya pertapan ngetokno cahya meja sing sumunar apa bener iki pertapan. Isana sirane iki apa Begawan. Wah iki tiang-tiang mestani kula menika pendhita Begawan tapi kula boten rumaos dados pendhita Gusti. Tapi asma duwe ya kagungan. Sapa kang dadi asmamu Sang Ibu? Inggih. Kula pinaringan asma nalika Pamularsi, nggih Pamularsi. Menika Utara Sekabat. Kula pinaringan asma Puja Sakti, nggih Begawan Puja Sakti. Panjenengan dalem nika rak Ratu Diurawati Sri Nalendra Bathara Kresna, Sri Nalendra Bathara Kresna menika. Iya, dialah. Ya bener pancen ya kaya mangkune. Nggih.
Lah ngantos mandhap wonten pertapan niki wonten kawigaten. Iya, aku ana gawe punapa lajeng kados Intasaraya sinuwun. Waduh. Kok ngerti temenan, nggih mbok menawi menika mbok menawi. Menawi kula dipun suwun tulung kula nggih purun. Ya, pancen aku njaluk tulung. Iki ana wong njaluk pitulungan kabeh iki ora iso nyukupi. Temporejo Rejuna iku dipek mantu dipundhut putra mantu kan Prabu Drupada lan garwane Kang Asma Ciri Kandi. Ya bener Ciri Kandi. Lah iku muntik saka Praja Ngamarta ya ninggalno Praja Cempala. Kira-kira kawitan iki. Oh, mboten iki, mboten iki. Rejuna menika anggene muntik menika niku pancene lampah pancene laku piyambake menika nembe pundhut Pitakrama lan Ciri Kandi. Kula purun ngrampungi dipun tembing kawon Prabu Sudirga. Purun kula nanging menawi dipun gandhar Ciri Kandi kula purun. Lho, lah wong Ciri Kandi iku bojone Rejuna jare. Lah kula kepireng Rejuna lampah terus menika pejah Rejuna menika sedo. Lah menawi kula mboten dipun gandhar Ciri Kandi nggih boten purun dipun kula. Boten. Kula purun ngrampungi, kula rampungane perkawis wonten inggih menika Tempala Reja menika. Waduh. Abot kan begawan iki boten abot ngoten mawon kok abot. Ya wis nek pancen kaya mangkono, nyatakno nang tanggung ya Tempala Reja. Rebu ana ing Tempala Reja. Nggih, menawi ngaten. Suawi kula atur kantun pinarek, ayo pamulase ninggalno Depok pertapan Wukir Pidikan. Ya tutup pamaku ya menyang yaitu Tempala Reja. Wawi kula atur kantun pinarek panjenengan niku. Kating kondo pekiting munggil kawin konjo sampun kancik wonten ing Praja Tempala Reja apakan lawan pekating praja Diga Mamangkara.
Allah iku apa minta senayane Prabu Drupadaya. Kandha bloko aku puja sakti kang dadi aranku. Ya, aku Sumang Pandhita Leksi Begawan Baladewa. Nek pancen kon kaya ngene iku aja dadi pendhita. Wong kon dicoba rencana karo nafsu arane Supiyah kok dadi Drupada bakal kok pateni mergo siramu njaluk petetan Sekar Turangga Jati sing gak ngolahi aku. Padahal sliramu bela kan Prabu Drupada. Wis sak mesti aku bela. Kowe iku bener. Kon kudu nyingkrih saka kraton Cempalareja. Wadalah sapa kang dadi aranmu? Aku puja sakti. Selamat dadi sulameng kubur kahanan nuwun. Kalih dadi ketelusupan loyong sida guri kento ambegalu. Puja sakti dadar harya janaka durasa dewa dadar nini permoni budya betari omo. Bubel dadi sawiji ngengket pangayudane dalem kedalu. Brekesan utul bininge kelopor godhongi. Mamangkara dados punakawan kalih perkawis.
Lah dene pamulang si dadar sejatine swara Srikandi. Ngrapal aji pameling panjakaken dhateng Dempok Pertapan Gunung Kendali Suci. Bumi den garit nranjang tigasan ingkang melumpat terci dan kapiworo sowan wonten ngarsani Sri Nalendra Bathara Krisna Dewa. Kadangku dhewe dan ngapura lho nggih iki boten dawuh. Ngerti ya tak tekakno mrene. Sing dereng mangertos. Iki ana penggawean. Tapi sliramu rak sagah menawi menika bapunipun terah turuning dosa mungko menika ingkang ketanggalan kula. Lah ya iki Kawa Sudirga iki terah turuning dosa mungko. Gawe kawur, gawe rusuh terus menerus sak umure
kaya ngene iku wong pancen lara ing jagat umawaning Bahwana terah turuning dosa mungka. Lah ingkang dados sebab utawi musababe yaiku nembing kamang praja utawa negara Temparareja iku sing dirusak. Iladya. Menawi kados mekaten wonten pundi tiyang wonten pundi dununging tiyange Sudirga menika. Ya wis ana wong kene lha iku apa meko alun-alun. Takaken wae platur kantun binar tigas pancing gulumun. Kedadian iki mergo sliramu sing dadi ratu. Aku ngerti sliramu iki terah turuning dosa mungko. Dosa mungko sing gak menang muju karo aku. Anoman yono barang. Kon aja melu-melu, aja cawe-cawe sliramu ora melu dhewe perkara. Yo, tapi Temparareja padha karo Ngamarta. Wah, nih kon mungsu karo aku. Apamu sing tak wedeni? Pengajar dadi 100 sliramu gak cukup musuh karo aku. Ya nek pancen kon sumangken cedhek umurmu. Tak ngibaratno kon Sudirga kaya dening tatu tukulaning lembayung. Durung kon iki wayahe ngunduh, tapi nek Anoman sing diwajibno ngunduh, ejik temelku aku kan bakal merunggul debatangmu. Mati dening aku.
para kawan pun kakang dadi golek-golek anu panceni ajak kelaku dadi sipate manungsa iku ben terus rasane sang cara banjur nemoni kamukten nemoni kamungsan ya nggih wonten cahya iko cahya kabeh mekaten niku oh iko kaya dening daru mbok menawa iku lha nggih mbok menawi iku kok kahanan iki cahya abang biru kuning putih iku kahanan kamulyan kahanan kamudian yaiku yai sing darani wahyu oh iya sampun wangsine dangun rahina jagat tang wetan anu ganggu tak nalika cahya ingkang tumrap sumunar menika wahyu sinebataken wahyu inggih pulung bedane wahyu menika sampun manggeng pulung menika tasih dereng angsal panggonan dereng angsal padunungan menika asmaning pulung Wong Sri Kandi kang Harya Janaka ketandhingan wahyu sinebataken sinebataken wahyu Sekar Turangga Jati inggih wahyu kanugrahan wahyu kamukten wahyu kamulyan sampun manggih dhateng semanten kalih Sri Kandi kang Harya Janaka sineksenan genter panter tinutuk pintu taun-taun mugi Bapak Nur Salim dalah ibu saha kemanten kekalih saha keluargane Bapak Nur Salim tansah pinantu praharjan tinrang pertanda toya hamerta kaya ana panutuping carita